sedya gantrane kang senedya tuga gantrane Mang Prakara kang dadi pandang pandom saha panduming budaya bangsa. Pangupaya negara sados tananto kalih sewutan jangkep sedasa winastan negara pandang kunjung pasingkir mahipah loh jinawi. Tegese panjang iku doa kotapane kunjung luhur wibawane pasir wedi samudra segara. Sampun kalupa ing rangkala montoh tlatah simpang rambung. Tlatah ingkang kaukulane angkasa kinapit ing bumi pertiwi. Dene adikan Kuncara adoh kuncarane dhuwur kukuse awit pawaling para Sentana Praja tlatah wonten ing simpang rambung. Tepanen gagah layar pangkarane ratri dadi sang sayane marga karta Koraharja. Dhuwur kaya yen pawiwah wayah rahina mriku pawiwah panggih pinanganten Mas Ayu Sri Mulyana. Putri kenasipun Bapak sakang sampun kadalu Rama Manul Hakim. Galiah-galiah lampahnya penang pinanganten Kaladian Pekan Jambi sampun jangkep anggenya tata susila miwah maraga angkung ciran tamanipun budaya. Mulai wonten ing dinten Setu Gemawah tabuh kaping 11 wonten titah Gusti kang badhe anggunungaken kodrat. Sinurung donga sapangipun kang sami rawuh. Slamet bener sapanjenenganipun kairing donga ingkang sae. Saya cedhak, saya ngalih saya cedhak, saya cedhak ana lampahnya pinanganten kakung. Galiah-galiah lampah oleh gajah kuling Amrabata. Suwantenyo Maleduk lir suwantenyo Kyai Bandelen lir Ambata rubuh suwanten. Entok lampahnya pinanganten kakung tansah piranggih rahayu slamet widaya lir ing sambikala. Sampun cuma wonten ing randhapanipun adicara ingkang awujud sekar triwarna ingkang ngamijil saking sekar kenanga sekar melati lan sekar mawar minangka dados donga pangestu saking kang sepuh kinen hamil jengi punang pinanganten salimbit anggena badhe alolomban wonten ing madyaning Bali Wisma. Wonten sekar ingkang sampun karace wonten ing sainggihipun tirta padha mijil saged adhem asrep sak lami-laminya. Rumesep wonten ing salebetipun wargaya Dimas Bagus Lukmanul Hakim. Salimbit badhe tetah alalipun anggen badhe lelomban wonten ing madyaning Bali Wisma. Wonten wujudipun sekar Pronomo sekar melati lang sekar mawar kang sampun aku wonten ing salebetipun tirta Perwitasari. Ing pangadap Batasrana wantosipun donga tetolan mateng punang pinanganten salimbit. Wiwit purwa madya kumaking purna anggenipun lelomban wonten ing madyaning Bali Wisma ingkang sampun rinacik wonten ing peradatanipun agama. Ingkang sampun hamutu dening Bapak Kepala Kantor Pusat Agama Kecamatan Penarut panjenenganipun Roko Masuki Esos IMH. Ranyo Sang Dwaraka ginen hangesuli panggih piranganten wonten ing ayah Rahuna menika. Sampun tumanatap wonten ing salebetipun kalbu badhe nindakaken adicara tali gondang asih ingkang awujud suluh lumah lan den kuremke ingkang tinalenan lawe seta.
ingkang mengkuwerdi entoh suruh lumalang dan kurke suruh ibu kalamun dinulu iku padha rupane anake kalamun dikit iku seje rasane pekaten to wau lambang pralang kita pulang penganten salimbit senajan jejer blegering padha wanita lan priya anake seje-seje anggone bakal hamengku tanggung jawab marang kewajibane sowan-sowan wondene tinalenan lawe seta ing panajab saged siset arep sak laki-lakinya adem ayem tentrem tur termanem anggena badhe angrakit wonten ing Bali Wisma nanti dua babak dilempar kena dadanya jangan kena matanya ya sabun samarto sama jomblang pinangan sari di badan ini datang kali gondang kasih ingkangku diliput suruh malah dan kurang kanti naliran lawe sekto kanti lamanya kaji bismillahirrahmanirrahim kul huwa Allahu rajaiman hubungi malaikat Jibril kinongkonan malaikat 144 ingkang anak sari wujudipun konang pinangan sari Dimas Bagus Lukmanul Hakim dalah Nimas Ai Sri Mulyana badhe nindakaken tali gondang kasih maratap mawah wonten ing saklebetipun wardaya petangan kaping 3 leres truk permanen sak lami-lamina 1 2 3 sampun sampun padha dingomponaken penganten sari nindakaken tali gondang kasih saged cumalorot lir walas langit madhep mantep wonten ing dadane Sri Lukmanul Hakim lan Sri Mulyana ing Kanyuwanan Suralaya sapecah sak kepang minggah wonten ing Pradapan Dikti slopnya naik begitu pula slopnya juga naik ya terus sakit pecah nalare pecah angin badhe gadah gegayuhan lunging driya manggung sarbating kalbu Sang Prabu Sang Lukmanul Hakim dunya lestari salami kita sang Romo Dimas Bagus Lukmanul Hakim akan samparaning kang sisih temen dumalah wonten ing tanganipun adicara badhe nindakaken danan antiga nggak usah lama kali camping dirinya Bismillahirrahmanirrahim.
kopiah salari kopiah alari nampih dados sejati hajati 1, 2, 3 Trot. pelan jangan diangkat dulu Dadakan dulu. sampun pola dina pinanganten nindakaken dalanan tiga gita-gita sang prawis lan bakso samparan yo ngangge tirta perwitasari ing pangajap saged adem ayun sak lami-lami anggenipun badhe nindakaken gesang bebraya wonten ing madyaning Bali Wisma terus dawuhna para sarjana langsung jono Joko Pusasa Keluarga nindakaken sinduran ingkang murdi ing ngarsa Sutrada ing madya mawon karsa tuturi handayani terus ing ngarsa Sutrada nambahaken saringgit saged mula datang tupi pangulanganipun urip Bapak Musa saha Ibu anggenipun ngayahi jejibahan urip ngayahi pangupul jiwa kanthi srana ibadah marang Gusti Maha kanthi sampun ampun runtuk runtungan tangane yo salaman sisek kerep salami-lamina kenging damel patupi paturajanipun para putra wayang anggenipun ngayahi wong dening ing madya mangun karsa madya menika tegesipun tengah wujudipun